Kali. Piye le? Udah nih, udah rasa-rasa. Yes, Ben. Buat cikur. Oke. Hai. Gila-gila, siji cekelan wit, siji cekelan stang, pokoknya tangan siji medun, tuntun. Coach. Ya. Oke. Sip, Mas, sip, Mas. Nah, yo. Isa ya, isa tangira. Ko niku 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 rian. Aman pak, aman, aman. Pun. Mantul dia aman. Oke. Kayak ngopo kae. Kayak ngopo kae. Kayak ngopo ayo kae. Hahaha.